bapak mung jane dadak nyanding ngono lho. Melek yatimane suwine ira mo, sapine urung leh pakan. Untung anake wedok baik hati, gelem ngarit iki. Tak ritne mbok menawa lek bapak ngrestui aku karo kabul. Sentot iki wange lak wonge. Po tenan jerek kabul. Wayo. Dengaran Sundari gelem ngarit. Ngipi apa lho ki mung? Sun. Dalam. Dengaran sregep wae. Lah lha prak ket mbiyen to Pak aku sregep ki. Alah sak umur uripku yo roh pisan iki awakmu ngarit. Mindah. Mindah. Sama arek suwi men Pak. Gula yatiman ora neng. Ora neng. Ora neng. Domo reneng sampean tau sing engkel. Oh, gatel kabeh iki lho. Wong arit pisane sahabatmu kok sing gatel sing barang dingah lho. Lah piye lho Pak nyatane yo gatel kabeh lho lenganku. Kayak tas adus lho aku meng. Kesel. Mau kancing lawang? Oh, saya tak kancing. Nyapa lo saya ini kini ya lo. Saya tahu pak aku tak leren. Yo, ngari sak perangkul kok iram lo sak buatmu. Ya sak perangkul lo yo. Gatel tenan gitu lo. Pak kamu bareng kok. Yo bolar be. Bila aku ngeduk kok pawon lo. Diburukin suketan kono. Nah, yo ngono lo. Ya adus pisan. Aku mau demoin Kabul. Demoin apa? Jadi mau kamu setuju karo Kabul, demen karo Kabul. Lah sampean piye to Pak Wama aku karo Kabul? Gendhi teko aku. Awakmu lo tak tekoni, awakmu wis gelem tenan karo Kabul. Lah yo sampean lo apa wis setuju lah aku karo Kabul? Itu kok panggah ngono ae. Wong titikoni kok genten teko. Awakmu ku lo wis demen tenan apa urung karo Kabul? Lah ya sampean lho Pak, wis setuju apa urung? Sampean lho biasane sing angel ki. Ya ampun, Sundari. Sene awakmu kudu tak tekoni, awakmu wis gelem tenan to karo Kabul, wis demen. Lah engko sano kadung aku gelem, engko sampean ndak oleh. Aku ngene iki wis mentok kok, awakmu digoleki sapa ae yo panggah ora enak sing cocok kok. Dile awakmu karo Kabul piye neh lho, tapi awakmu wis demen tenan to karo Kabul. Lah karek sampean piye to, Pak? Duh, kok mek ngono ae. Jak omong-omongan kok angel ram. Sing angel ki sampean kuwi lho. Lah awakmu tetekoni yo e, genah wis demen tenan karo Kabul, malah tekok ae mbatek ning aku kok parane. Sampean mek nesu yo ngono kuwi wong kok mek nesu ae jak omong-omongan angel ngono kuwi lho. Lah awakmu yo angel padha ae jak omong-omongan kok. Wong kok aja pengen nesu ae to. Ora lho, wis kok pikir tenan, wis demen karo Kabul, pengen omah karo Kabul tenan. Lah sampean piye to, Pak? Wes bangga aku gak aku. Piye lho Bapak cok momon malah ngalih iki. Tot. Iya, Sun. Bapak. Kuwi kok tuman karo Pak e bareng wani njuangkar ngono lho. Aku lagi nyelok Bapak lho. Malah aku krungu aku ra budek kok tot. Ayah sentot. Arep nyandi neh, tas mulai juga harus ngalin neh lho. Kuwi iki jak omong-omongan angelmu ora mok e. Saman mau lho kok suwi menek wong elek yatiman dek neng. Mbuh tak yura neng omah kok. Lah separamu neng ndi? Yura dene neng ndi? Lah kok suwi? Atau mlaku kok. Mlaku lek mlaku induk-induk gelis ngono kok suwi lho nang yatiman. Piye kowe karo Kabul ku lho genah no jale. Lah yo aku ki pengen tekok sampean ku lho. Kok panggah teko aku sing lakoni ku lawakmu, Jun. Lah apa aku demen sampean oleh? Lah kowe demen tenan apa ora? Ya masalah kuwi gampang, Pak. Digawe demen yo kena. Iki piye omah-omah ki pisan nggih selawase lho. Kadhe lek ora jelek ora susah. Lah ya maksud iki kan kaya omonge wong-wong kalau Pak, tresno jalaran sangka kulino ngono lho maksud iki. Iya paham, rasa kok warai wong aku mbiyen tau nomo. Tau nom saiki ora ndek bojo yo lawas ngono kok. Nyindir-nyindir blok bojo. Yang penting awakmu kulo karo Kabul wis demen tenan apa ora wong. Iya ya. Tenan. Tenan. Olah apa ora? Demen kuwi lah aku wis mentok kok.
apa mau rau-rau ya percuma tak gula ini jodoh sopor atau anak penerir lah iya gak anu kabel loh ya segagah tidur mantu idaman iki sing kok wasi apa to sun jeneng wasi kabul gagah di dhuwur ki apane sing di dhuwur ki ya lepas nceng kok gedhek ngono lho Pak ya lek no ayu ki gendah ne kono me mati samikon kono rono lha piye lah awakmu demen tenan ki karo kabul wis oke yo dilamarne kono war-war ora meteng anggur wong awar ku ora mare meteng lho Pak malah jaman saiki aku ora percaya beda karo jaman Pak Imbian. Lah ora tenan. Lah saiki omong ora lah akhire yo meteng. Ben aku lek rono aku ana karo bapake lho. Ngono iki calon marotuamu lho. Marotua iki padha karo wong tuamu dhewe derajate. Masa marotua kuwi dianggep wong tuane dhewe genah ora kowe iki? Ya iya jane Pak. Tapi lek mbolan balane lho kesel nyauri. Ya cacuwate iki yo pikun ngono kae yo. Lah awakmu mangkane pikir-pikiran dhisik karo kabul ngono kuwi karo bapake ngono kuwi, pra yo genah Pak. Lah awakmu kudune wis siap yo kek nrimo apa enake kono. Lah yo yo wis ana yo lek bapake kan urusane sampean. Lah wong tuwek pra yo karo wong tuwek petunge iki. Iya, tapi padha karo lho awakmu yo karo wong tuane kabul iki padha karo wong tuamu dhewe lek wis dadi marang tuwa ke. Iya yo Pak, aku yo ngerti lho. Lah nek kondang dhek kono ki mangkat. Lah wis adus kok, ngono adus ne. Tas ngaret ngono lho awakmu. Ya. Udah angel mentata-tatan. Cacah urung teko yane jan karepe piye bocah ki? Oh, kae wonge. Jane nyandi lho yane urung teko ki. Ngaret lho, Dik. Lah ngaret aku wis ngaret to, Dik. Kuwi sapimu dhewe. Lah iya. Ayo kendang diambil di sini. Yo. Diambil di kono. Latihan. Dandi liane. Lia ini praktis bodo macul karo golek rambanan ngono tuh Made. Yo macul ae yo ndang cepet-cepet gek rene ngono. Wis gek diawit ae ya. Ndang enten liane to Made. Rasah lek krungunan bodo rene ndang tabu ae. Gas Made. Apa ya? Iya. Kira-kira tabuan jalan ini emang sebenarnya sembarang-barang dah aku. Aku mengharap nyanji, mengharap nyapa. Tak iling-iling, panggah tak iling. Oh ya mulai ya. Lah ngene iki engko bapak rumah di demen aku oleh judu ini ki. Lah kaya nyapa bapak ning kono ki? Kate diculne nukar mbok remasaku, segenah pikun kaya ngono ndak mule neh. Mbok ki atik kaya ngono lek kongkon. Bawa! Hah? Anak celeng. Abar ki njeruduk bapak e ya. Nyapo lo nengkin ni. Sampai lo nyapo nengkin ni, kongkon buat nyapo neh. Wah iya lari aku tiga kongkon buatmu. Tiga kongkon nyapo. Kelingan aku buat tiga kongkon buatmu. Lek kelingan dek lu gue kini nyapo terusan. Lari aku nengkin ni nyapo lari. Kok ilang ni mau tiga kongkon buatmu. Lek tiga kongkon buat nyapo anu kon sami kon bapak sing paling ganteng di santunya. Lek ya tiga kongkon nyapo ya ni. Enak embok ini mesti lo. Bang kau yang ini cale kong rumah lo. Ya kamu tiga kawan buat menjadi kau nyapo. Lah aku pujar lo tu pak. Biasanya pikir aku culang kau rumah tiga kawan buat lo nyatu nih. Sudah. Ngiling-ngiling kat mau yang kini lagi bingung. Tiga untuk kurang doh apa piye? Eh? Tiga untuk kurang doh.
dan nah ning genah lho Pak. Sedoyo wong ngono ngeling-eling to. Sing eling-eling apa lho Pak? Aku mesti kok mbok nyapa lho. Ora lho Pak aku ki. Apa tenan mule? Kok sanu karo mbok entah mbok togel Pak. Eh? Karo mbok entah mbok togel. Apa iya? Kok iso ngono ya mbok? Nanti juga. Ora nggo dhuwit pisan. Yo udah. Lha nanti iya mangkat ora nduwe dhuwit. Nanti kongkon nyapu ya kelingan ya. Wis sampean kok ngiyae. Ngono. Terus aku muntah aku ngene lho. Nyapu nyapu papat. Terus ana kenjangan dayanan. Wis aku mampir, bali. Neng mas sapa? Sapa ya, Le? Lali aku ya. Saya biasanya kendangannya sama itu, dayanan, dayanan. Lek ini lihat Mak Dianto di enak lho Pak. Ya, yuk lho. Masa mau Mak Dianto. Oh, Yanto, Yanto. Lho, sing dayanan kendangan. Kendangan dayanan mong, kaya. Jadi, tekok ini lho. Masa mau? Mak Dianto tak tekok, sampe arep tuku apa ngono. Aku dimi yulang, ya. Itu pikun nih, Ram. Bismillahirrahmanirrahim niat gulek ni bojo anak lamaran gua muga dadi keluarga sing sakinah mi sumi anak marep oleh bojo lho mbok eling ki mulih gini yo ayo lo sun sik to pak wong wedok iki macak barang lho beh cepet slaudan iki lho. Yo yo, seto. Ora sida lah randang. Beh, ngrusuwe lo sentot ke. Omong apa sun weki? Ora pak. Beh, ini pantas burung ya. Rai kok ketok bunder kayak gini toh. Sun. Dalam. Cepet toh. Yo yo, se. Ah, wis ngene wis. Rusuh ya sentot. Wong macak piye hujane? Suwi ne ra. Rusuh lho, Pak. Lah piye wong slaudan iki lho? Piye pacaku wis pantes burung? Pantes asine kan biyen ne pantes randang payu-payu rabi ngono kuwi dadine. Lho iya aku nganggo opo-opo kan pantes. Sik to panten ana tak. Sik to nyandine ayo cepet. Lah montore sik urung tak go metuke lho. Aduh kok dadak montoran mlaku e gini ya lho. Walah, lah wis macak lah. Rapi koyo ngene mlaku ngprak ya bubrah pacakanku. Malah kula tumpane montormu teko kono, lha aku macak iki kok ya muslah maslih lho kok. Ora-ora, ya rindik-rindik lho. Aku ga aku lek mlaku. Kowe mau Pak montor raso rindik kok. Wis to rindik-rindik, Pak. Senten ono kene, tak jikok montor. Wong sing arep rabi aku kok sing rewel bapak iki nyapa to jeneng. Montor ngono lah mudhun kok iram. Montor lek gaul koyo ngene kok. Wis kok siap nit niatmu. Wes lho Pak. Lah aku sama gelem ki ya wis gelem. Jane asine urung wayahe lho. So lek dadi mantan panggah ngenteni pesene mbokmu. Apa pesene mbok? Ya karo saiki paling sik kurang rong sasi ngono lek. Paling mbok arep mulih lek. Lah arep mulih tenan ya, Pak. Ya ngono lepis senane biyen kok. Lah iku umurmu prak yo selawe. Lali ya. Piye ngono jenenge wong karo umure dhewe kok lali lho. Lah sampean prak yo eling wong sampean bapake kok. Iki sik lamaran dhisik. Lah iya aku ya paham lho Pak kan yo ndak langsung rabi to engko karo ngenteni mulih mboke prak yo kenek. Ya muga-muga lancar ora ana alangan ngono. Kula wis niat omah-omah karo kabul. Amin. Tapi lek gaya anak sing bagus jadi koyo kabul lho. Iya lho, wis ngreken kuwi to. Lah piye masamu ki? Anak ki dadi penerus lho putuku cok. Ya dhisik lek rabi to Pak. Kula anak ngene ngono ndak demen lho aku. Ora-ora, anaknya mesti mirip aku. Sik
toh Pak, mang aku jek macak lo sampean ngrusu wae. Lah bareng saiki wis arepe budal, malah ngejak udur. Kurang suwi popi lek nggoceki montor ki. Apa keju nggoceki montor ngono ae? Ngono ora keju lo montore abot kok. Ngadak ngono jak mlaku ora gelem kok. Nggoceki montor ngono sambat. Kesel lo Pak, montor ki ditumpaki ora gunane ora digoceki ngene iki. Lawange tutupen kono lho dhisik. Gocekno lekno. Kok malah aku. Entar ngene kok ora mlebu pan. Cepet lo. Iya, iya. Deng, ngguling ku. Bismillah, Cek, mangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Piye niatmu? Ndak iso. Saya lupa tak selai. Ayo. Lha kok nyapa cemplok rene kae? Jambu golek sampean maling. Cepetan nyong, Cek. Wis kompak lho Mak De. Iki dengge tanggapan wis mumpuni lho, wis apik. Iya, jaranan iki mek wong telu, wong tukang iku kudune eneng kok. Piye lek mlaku lek mek wong telu iki? Lah piye tukang randang teko tinggal ae. Sabar to, Wan. Dua betah aku wisan. Wis aja omek kae. Ayo geng-geng diawiti. Apa iki lagune Mak De? Jawi. Yus, gas. Lagi apa? Nak kendangannya kan banyak pihak orang juga tak kuat kuat. Sik to. Uang tu baik di pulang buat si genah di tina yang samungan gitu. Ijo kita nak samungan kan? Nak kendangan kan? Oh, masalah yang kau joget, yang kau lek sampai rombok ya. Tuh itu kau kau nopora jigo sini terus piye? Yang kau pernah itu kari buat kau mah pak. Eh tapi kendangannya kan iman. Eh terus joget. Oh, tuh sini aku. Dia mau ngomong tuh ada angel pak sama gini. Itu. Wis tau rasa ngunurita. Jadi dia mau tuh main sama Mak Dianto. Nah iya kayak kendangannya kayak lo. Dia mau pak gitu toh. Ah jadi lupa. Dia mau ada angel iram tuh pak sama gini. Lanjutkan. Wis bar ke lo pak. Wis bar ke lo. Wis cayu tuh no. Lah kayak Mak di sampe kon ambil anaknya. Renenek kayak. Lah iya to Mak De. Lek dewe wis bar arek piye lho jane iki. Alah, lekas cocok ya kok cipateni lho kendangane. Napa Mak De? Ya njuk joget to. Iso tenan ten joget kowe? Oh ya iso. Lek kendangan koyo ngono kowe ra iso joget elek ngono lho. Saiki api-api wis to sing ding ding dang ding ding emang. Ayo cah lan kendangan cah. Mending Mak De. Sini, Pak. Kusenyane kaya
sing sini lho nggih. Jajan tak dulu ya, jajan tenang apa? Ya. Jajan, geram mending ini. Cocok ini, serem. Wih, hati tenang ini, hati tenang. Hati tenang, wih. Alon, alon, alon. Alon nih, wih, jajan kok ini loh. Udah biar deh, Madi. Wih, jalo apa? Jalo bujul ini, Madi. Bujul sing piye? Iya, sing ayu. Ayu. Ojo gereng-gereng tau? Lah biasane dimiten gereng iki Madhe. Ngene-ngene ngene lek bojo ora nang yang kene. Ha, kene endi Madhe? Ha. Liyane bojo. Ya dhuwit Madhe. Weh, dhuwitku mek iki. Wis ta sembarang moke janji gak dhuwit aku yo mule Madhe. Apa dhuwit ki? Mari lho yo. Mari Madhe dimiten iki engko. Ih, ih. Wah, sing ini mari tenan ki. Ini Atrinya deh. Wah, wah, wah. Ayo Pak, beli Pak, sudah beli Pak. Yuk. Oke, ya. Ada cek dulu, yuk, Bu. Eh, cocok. Banyak deh. Yo, wah. Kena apusannya. Tapi sandalku keri. Cuma tasku bisa le. Udah kok gowok lo, Pak. Hah? Sudah sono gowok. Ini tasku. Loh. Nyapa, Bul? Keserupan bawa berkah, Made. Suwun duwite ya, Dek ya. Berkah kanggemu, kene sing dadi musibah. Eta, ana ora betah kendang ana aku, tak melon joget kabul. Siap, Made. Ayo. Mbah. Iki lho arep lamane Sundari ning mae Samikon. Oh, ala pantesan kok muacak bagus karo Ayu. Heeh, Blok. Tapi sik, Mbah, sementara iki penting. Sik tanya apa lho, Blok? Wis ta pokoke iki penting, sampean rene, Mbah. Apa lho, Pak? Nek kok cemplok kalau cemplok ene kok tekok cemplok nyapa tekok aku. Iki apa lho, Mbak? Penting, Mbak, pokoke. Ya tapi aja suwi ya. Beres sih toh. Awak mangkat di siapa piye? Ya orang tani sampean tondang lek no. Iya ya. Piye napa? Engko krungu lho Mbah kene lho rodok rene lho Mbah.
Bayu, sentot lah demen digandeng cemplok. Weh, sentot. Tapi nak penting apa ya kok cemplok nyelangir ini? Saya coplok, ini apa lo gue ada tempatnya? Aku kok selak lali lo mbah lera tak genah nih. Apa? Anu lo, kan aku nemu duit karo sampean kae to. Walah, sing 500 kae lo. 500 kae to? Heeh. Lah terus nyapa? Dijupuk sing duwe ya. Yo ndak, tapi aku ndak penak mbahku sanu nek uang ngono. Tak baleni nguri sampean ya, Mbah. Wis to gawanen, lho aku sing duwe-duwe kok. Tapi aku ndak penak lo, Mbah. Aku ndak penak lo jane. Tapi soalnya, anu kuwi digolek to, karo sing duwe. Hei Mbah, kuwi iki untuk hak e awake dhewe lho. Lah nyatane kan urung kok gunane tau jek tau dite. Ya isek iki. Lah iya kula nek wong golek tamongane digawa cempluk ben dicupuk ning mamu ngono lho, Plok. Wis to Mbah gawanen ae lho. Aku wedi lho. Tambah aku. Aku ya wedi lho, Mbah. Kendarane aku nyolong. Lah engko lek sing diarani aku piye? Alah, seksine aku lho, Plok. Omong lek nemune pinggir dalan ngono lho. Kita ora. Engko lek mlebu penjara piye aku? Ora wong awake wong nemu ora nyolong kok. Beh ngono lho aku sak repot arep nglamar Sundari kae lho aku. Berarti ki ndak sida diwehni sampean. To gawanane. Wah, ya Mbah. Sampean arep ngeterne Mbak Sundari nglamar kabul ta? Heeh. Oh. Wis mantep tenan, Mbah. Duwe mantu kabul. Ya ora mantep-mantep wae Sundari jare demen lho sing karo kabul. Prak yo beni to. Oh, alah Mbak Sundari wis demen tenan. Heeh. Lah engko daripada Sundari panggah di jurak-jurak ki bojong Bardolo ae. Bene lho Mbah, sing jaraki aku wis bebas les sak. Ya dong ngono lho, Blok. Lah nyapa to, Mbah? Ayo lho, Pak. Beh. Beh. Iya ya sunce to penting ki lho wong tua. Jawane selak ra kanten, Mbah. Yo lek. Yo sakno, Blok ya. Heeh, Mbah. Muga-muga lancar ya, Mbah ya. Heeh, awakmu tak dongakne muga-muga pegatan karo Bardolo ya lancar ya, Blok. Amin, Mbah. Matur suwun ya, Mbah doane. Heeh. Wis, duite gawane nek aku tak mangkat aku selak udan kok. Ya wis sakno, sing penting sak genahne ngono lho, Mbah. Iya lah karo sepati panggah genah. Oke, tot sentot. Ojo ngono to, Blok, Blok. Oke, Mbah sentot. Ayo ngono to. Awakmu modele lak nyurang-nyurake aku sakno, awakmu kok jatuh cinta apa piye? Jatuh cinta jereke. Walah, Mbah Sen. Layak lek sampean ki oke sing demen soalnya sampean ki lucu. Mulai hai lek no. Muga-muga lancar ya Mbak Sun. Amin. Matur suwun dongane ya, Mbak. Jane lho, Pak. Nabrak ta tuh kok dekek kene, Sun. Sing salah montore. Pasine lek nang cempluk ae kok. Lha ngono ra disawang wijane piye lho, yo penting tenan karo Pak e kok. Nanggilo. Nenggador. Jarang lamar nih kok enggak ganggang lo. Coba terbanter lo. Ora.